Nah, iki akhirnya wis tekan stasiun Yogyakarta. Bener stasiun Tugu, coy. Nah, iki sudah medun iki ponakanku. Terus kita keluar di stasiun. Nah, iki KAI Yogyakarta. Wah, kecelok ngarep dah wis kaya semut. Ning untuk semut lho ya, iki menungso. Iki akeh buat wong itu arep neng tujuan neng Solo numpak kereta iki Andrene Janyung lah. Nah, iki ponakku ndelok demit, awas nek kecatek demit. Kita dudui demit sing iso eksis yo iki. Jan iso eksis, iso selfie. Nah, iki neng sarepe barang lagi awas mbak-mbak malah foto-foto nek kecatek yo mbul ora melu-melu lho pokoke. Lah sing pojok ono yo kae. Wah, cepret karo mris-mris cepret caket kapokmu. Wah iki yo iki. Wes dikancani mbak-mbak polisi. Wah, itu dia. Cie. Nah, kayak Malioboro ini sebelah kono cah. Kayak kita menuju ke tengah-tengah Malioboro. Lagi awanti ndelok dolanan catur ki, buah do demes do anti mumet pikirane paling. Nah, iki anakku iki karo bojoku ponakanku bingung arep golek tempat duduk saking ramene wis mlaku meneh wae. Jangan ndelok andong ya dalanan di macet antara iso bagi coy. Si sabar ya, Pak. Macet dalan. Nah, iki ponakanku mangan sosis mak kruwel warke. Nah, mangane mak slep kruwel. Nah, iki karo